hadirin hadirat ingkang dimuliakan dening Allah Subhanahu wa taala. Dalu menika kula minangka dados tiyang ingkang paling tua umure nggih to nggih. Kula niki pun 82 atawi 83. Kula hadir wonten ing mriki sami kalan njenengan ngalap barokah ucal barokah dumateng pengajian pengaosan munasabah khataman kitab-kitab ingkang dipunwaos wonten ing pondok pesantren mriki. Pesantren menapa asmanipun? Salafiyah. Pesantren salaf. Salaf niku lawane kholaf. Maknane tasih ngugemi menopo ingkang dipun tindakan leluhur ingkang rumut ingkang dipun sebat-sebat as-salafus saleh. Wong-wong dhisik ingkang napa? Saleh. Pesantren ingkang dipun waos kitab-kitab sing dikarang dening ulama-ulama ingkang salaf. Sehingga istilah disebat-sebat mazhab salaf, mazhab kuno. Poros dere sedaya wau panjenengan sampun pikantuk keterangan wejangan dawuh-dawuh saking sederek kawula Kiai Usman. Leres napa mboten panggil? Kula badhe namung nambahi kedhik. Mboten badhe kawula aturi keterangan-keterangan kang panjang. Bab wau sampun dipun medaraken sabda ingkang kata-kata khususon mengenai ngaji wonten ing pondok pesantren. Poramu wau pengendikan kata-kata antawisipun zaman sak mangke niki zaman sing akhir. Leres napa mboten? Akhir niku sing buri. Sebab wonten mriki badhe kula terangaken kedhik. Sabar napa mboten panjenengan? Gusti Allah Subhanahu wa taala damel tahapan-tahapan sasampunipun junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wangsul wonten ing ngersaning Gusti Allah. Kanjeng Nabi diutus tahun 611 gitu nggih. Saat ini kita bintang kalehewu bintang so jutus tahun 611 hijrah datang Medina tahun 632 nggih. 632 telulikur disudah bintang
11 dan sekali walas tahun kanya Nabi temukan menurut ngangge takwim sereng nematus teluliku kanya Nabi datang ke Cina wafat sedoso tahun wafatnya kanya Nabi tahun nematus tikang doso nopo tiga wafat Gusti Allah nyiptakan umat Muhammad sak sampunipun dipuntilar dening Kanjeng Nabi niki wonten kedadian itu pinten terakhir dawuh Allah idza syamsu kuwirat wa idza nujumu kadarat wa idza jibalu suyirat wa idza al-'isyaru futtilat wa idza al-wuhushu khushirat wa idza al-biharu sujirat wa idza an-nufusu zujjat bintang ini pitu nggih idza syamsu kuwirat siji wa idza an-nujumu kadarat wa idza al-bihar wa idza al-jibalu suyirat bidan wa idza al-'isyaru uttilat bidan sekawan wa idza al-wukhushu khushirat bidan kansal wa idza al-biharu sujjirat an pitune wa idzan nufusu zuwijat pitune niki Allah ngitung keng entek-entekan kiamat iku kapan nek wis srengenge ilang gak ana sorote niki telas kiamat sedurunge ana srengenge gak ana sorote wa idzan nujumu kadarat nalikane lintang padha cep sedurunge wa idzan jibalu suyirat gunung padha mlaku gunung mlaku saat ini sedurunge gunung mlaku ana kedadian wa idzal 'isyaru uttilat unta gak karu sedurunge ana kedadian wa idzal wukhushu khushirat matane digiring asale ning alas digiring ning kebon binatang niki urut-urut niki coba Quran kaya begini sedurunge ana matan dikire ana kedadian wa idzan biharu sujirat ana lindu laut wa idzal biharu nalikane segara sujirat digunjang kanjing lindu sedurunge pas Kanjeng Nabi wafat wa idzan nufusu zuwijat nalikane bangsa-bangsa awak-awakan manusane dicampur pinten iki pitu niki dimulai Allah saking wingking idza syamsu kuwirat nalika srengenge wis gak ana ora ana sorote pun napa dereng nun sedurunge iku srengenge ilang wa idzal nujumu kadarat lintang padha ndeblok empun napa dereng sedurunge ana kedaden wa idzal jibalu suyirat gununge dilahlehke
melaku saat ini. Saat ini impun apa jaring? Impun apa jaring? Impun. Wong suyirat itu sayarah itu motor, suyirat gunung itu ditumpak no motor. Impun apa jaring? Eh? Melayu, orang Melayu bahasa rame kali. Indonesia niki sing kathah montol kangge tunggangan nopo trek. Trek. Trek niku sing kathah kangge momot nopo watu, semen, pupuk, nggih. Nggih. Jajal sing dimot rame ini kaya ngono iku asal kok gunung pasir kuarsa nggih gunung keramik gunung napa mboten gunung niku gunung dadi gununge padha ditumpakno montor mpun napa dereng niki karek engkok nunggu ana gunung ngluyur. Mpun napa dereng? Dereng. Nggih to nggih. Blendelalah niku telu niki lho. Telu niki sak niki. Cina kita tok telu iki jenenge cara istilahe wong ahli ilmu agama alamatu al-qiyamah al ngalamate dina kiamat sing wis ditunggu-tunggu. Maknane mun tiga. Terus alamat sing paling gedhe senenge ora nyorot. Lintang jep blok gunung mlaku. Mun mlaku napa dereng sakniki? Mun napa dereng? Eh? Nah ini ngeladik melaku ini ditumpak nono po kalau ini sedurungnya oleh urut jajan sedurungnya ada gunung ngeluyur di mat montor ada kejadian wa'idhan isya utilah nalikannya untuk gak kaku saat ini gak kaku untuk ana wong numpak unta iku wis ora roh jamane. Kula niku tesih menangi tahun 49 wonten Mekah. Ije ana wong numpak napa unta. Saniki blas. Blas niku wis gak ana blas. Pasar niku sing kathah daging unta. Saniki gak enek dodol daging unta. Ngalah daging ayam. Niki to Mekah. Wego iya la isya ruqtilat. Unta wis gak kan. Sedurunge gak kanggone unta, ana kejadian apa? Wa idzal wuhusu husirat. Nalikane macan diilangi ning alas digiring ning kebon binatang iku kejadian sing wis lawasnya sedurunge ana kejadian macan digiring ning gone kebon binatang ana kejadian wa idzal biharu sujirat segoro lindu ana lindu segoro akhire dadi pisah daratan iki wa idzal biharu napa sujirat sakniki pindah semenangan-nangan sakniki pisah asale Indonesia niki sambung kali Australia Jawa gandeng kali pundi Bali Bali gandeng NTB NTB gandeng NTT
NTT gandeng timur, timur sampai meh tuk Australia tuk Irian. Ning Allah gawe sedulunge ono macan digiring ono kejadian lindu laut. Lu kejadian ini ono apa lindu laut sing gede teng Indonesia kita. Bantulah sak mangke negara sing duwe gunung api berante-rante mulai timur sampai tok Aceh ora ono kejaba Indonesia. Sedurunge ono kedaden lindu laut wa iya nufusu zuwiyat manusia itu dicampur lama ini campurannya manusia Arab itu biyen zaman Kanjeng Nabi antaranya tabuk son'a tapi Kanjeng Nabi usir tubil ru'abi bayi'ma masa masih rotasyahmen aku ditulungi jenis Allah muasani kuasaan mongso rung ulan nganggu unta Mekah Madinah tok Tabuk ngalor kulor ini budi riko jadi Madinah tok Tabuk saulan Madinah tok Son'an saulan rung ulan ini kekuasaannya tapi Allah ngendika Muhammad sak use sampean wang balik ning rusaku wafat manusa iki bakal tak campur niki masalah man iki campuran ning manusa wong Arab iso sampe tok Baghdad campur moko Baghdad iku negara Babilon ngulon sampe tok Atlantik negara Balmari ngalor sampe tok Intokia negara Turki kawasan luas niki kabeh jadi bangsa Arab berbahasa nopo Arab apa sebab mukjizati Al-Qur'an Qur'an ngendikakan wa idzan nufusu zuwijat sehingga campur campure manusia ini lama wong Australia niku gone wong Iran digone wong Inggris campur jadi apa sak usik Kanjeng Nabi diutus Quran rangaken manusa iki campur manusa itu semakin tambah maju semakin terjadi percampuran niki sause manusa campur ana wong Australia kok saat ini berkeliaran untuk Irian, untuk macam-macam ada orang Inggris untuk Pudi Australia ada orang Arab yang fak-fak penyantin itu fak-fak Iri Irian, itu penduduknya orang Arab wajan nufusu zu hujan delok nalikane ana sakuse Muhammad wafat sallallahu alaihi wasallam ngalami percampuran manusia ning ngalam ngalam ngono niki bakdo niku terjadi ana lindu laut niku sing ketok teng Indo
Indonesia. Biyen Jawa karo Sumatera sambung. Ono lindu laut pisah Sumatera karo Jawa. Kenek lindu kara napa? Apa? Kara kata. Biyen Nusa Kambangan gandeng pisah lindu laut. Wa idzal bihar sud lubarono lindu laut iki terjadi teng Indonesia. Pemisahan antarane Sumatera kali nopo Jawa terus beruntung gang sedelok macan teh teng alas ngaleh ning di kebon binatang bon iku ning kene rapat ekito teng India Afrika. Jadi Quran iku ora kee wong Arab. Sebab Quran rano ono kejadian secampuran sedunia. Ono kejadian lindu laut sing misah-misah daratan teng pundi Indonesia. Ono kejadian sause disusul macan digiring ning kebon ketok teng India Afrika. Indonesia rapate ketok wong alase tanduran. Jawa ra ketok. Arab tambah ora ono wong ora ono macan. Liga Allah. Saat ini bareng ono macan digiring. Sausnya ono kejadian unta gak tangguh. Saat ini kita mundi unta gak tangguh. Teng negara mundi Arab. Wong sing ono unta iku Arab. Ini Quran niku kaya wong sak ngalam dunya. Masalah sing rangno unta gak tangguh sing paham wong masalah ono lindu laut sing ngerti wong Indonesia. Masalah macan digiring sing ngerti wong India. Masalah unta saiki gak kanggo blas sing ngeroh wong nopo Arab. Langku sak niki tok mangsane gunung padha di dileh dereng langsung pun dilakon mulanya buat idal jibalu nopo suyirat suyirat itu sayaratun itu maknanya macan kok macan mon itarun sepur rakon itu lagi sayaratun montor arobatun gerobak rakon itu lagi tahun itu ngerti ini kok ini arobatun gerobak kata dokar ini terlojatun sepeda suirat orang sepeda di sepeda ini dimot apa ini montor apa sepul ini montor truk kalau Indonesia ini sih paling ngerti mobil teng radusan sing kata truk nopo mobil angkutan truk wabeh ngangkut nopo ngangkut nopo sing akeh. Jadi saya ini karek nunggu lurut tok teluwes mlaku neng lagi aptaji uyu ya bibitan iki karek nunggu jebloke nopo lintang ora nyoroti napa sedaya sakniki akhir napa dereng akhir kan papat wis kliwat telu wis mlaku papat karo telu pinten pinten
Jadi dunia niku hitungan papat-papat. Mangan ya kudu mangan papat. Wali empat napa? Empat sih. Napa sing ora papat? Urip niku ya ning patang alam sing keto. Urip ning gegere bapak. Sampeyan eling napa kowe? Sing ini nafsu sukmo. Sukmo itu kaya bapak. Mbok orang duwe sukmo. Bila saat ini ketok sampean pirsani pitik horen orang jaguni. Mana apa mboten iki? Netes apa mboten netes? Orang iso netes. Mergo sing duwe sukmo iku bapak. Nek pitik Jawa iso netes mergo ana jagune. Dadi kawitan manusa iku manggon ing gegere bapak. Niki dislameti. Nek wayahe kawin dislameti napa mboten? Heh? Kundurane. Mergo ana sukmo arep ngaleh. Ngaleh ning wetenge embo dis sameti napa mboten. Tingkep anggen napa mboten iki. Saiki ngaleh teng alam donya. Dislameti napa mboten? Slameti hari kelahiran. Wetone nggih. Engko bar ngaleh ning alam barzakh. Dislameti napa mboten tiyang mati niki? Gandeng papat kuwi. Saiki ngalamat papat iki wis entek. Campure manusa. Lindu laut. Napa malih? Bakdo lindu laut. Unta macan digiring ning kebon. Binatang nomor papat unta gak papat iki nek wis entek ngalamat kiamat iku parek. Gusti iki suwaye gunung dijengkur. Lah gunung iku nek entek mesti gonjang. Ning butuh zaman butuh ngeramik napa mboten? Dia tidak bisa bangun semen, semen kok gunung. Saat ini, ini Allah. Saat ini, wesi kok tanah butuh. Jadi kekuatan bumi digawai, dipun grogoti sidik-sidik. Ini saat ini. Gusti Allah Subhanahu wa taala kula mboten badhe kata-kata. Ning zaman nalika wis tok gunung dipun lakokno. Ngalamat gunjang ganjinging bumi berko gunung dijempuri. Gunung dipun brodo brodosir. Mpun napa dereng iki? Niku Kanjeng Nabi ngendika wis saben piye wae mas yo gunung arep dientekno gak ngira kiamat. Nek ijeh ning donya iki ana wong sing zikir dateng Gusti Allah. Ngono iki. Mane zikir niki penting. Lah zikir niku penting. Pindah ini sekawan mukabe papat-papat empat sehat lima sempurna sampean jadi wong lu nek wis tok tahapan papat bayi berbayi bu bucah berbucah pemuda berpemuda dewasa. Pindah ini sekawan ini Allah
mangan sing ape ya ping pan sarapan kok rada aman tangan engko rada mesu pesengenge wae ngasar nyamihan engko rada dalu utawa bar marit mangan dalu pinten iki kawan ana wong kok ora papat pancet bawaan larat wetangane ya dadi normale pimpinan pimpinan sekawan lane kabeh-kabeh papat urip ning patan alam kita nggih urip ning patan mangan ya kudu ana segane kudu ana iwake kudu ana bumbune kudu ana buah-buahane pinten iki pinten iki sekawan urip iku ya kudu ana sandang ana pangan ana papan ana hubungan sesama manungsa iki kok manungsa iki makhluk napa sosial gak iso gak hubungan apa yang lahir no butuh no apa bidan gini apa bata sapi yang lahir no butuh dukun no apa bata nun nun kok wamati butuh ada yang ngeduk no kubur hubungan pasti jadi papan sandang pangan papan nomor papan sebagai makhluk no apa sosial gitu nih sekawan niki Allah. Lah sak niki zikir niki ya papat. Nggih. Nomor 1 zikir iku Al-Qur'an. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafidzun. Tenan aku nurung zikir Qur'an. Jadi akhir zaman papat tiga jajar siji Quran wale tombo hati iku limo warnane moco Quran angen-angen sak maknane lah maknane raro kon gak tambah ikan iku biye sakandane si Quran siji dari Allah inna nah nazzalna zikra aku nurunno zikir zikir Quran wa inna lahu lahafidz temen aku ning Quran reksa nomor loro zikir iku apa ngilmu agama iki zikir jadi ilmu agama ilmu sing di karang dening para ulama-ulama salaf. Iki ilmu agama. Dalah fasalu ahlan zikri. Takono ahli zikir. Sapa ahli zikir? Ahli ilmu. Ai ahlan ilmi. Takono sing dening ilmu agama zikir. Maknane ilmu sing dipek saka Al-Qur'an, Al-Hadis. Iki jenenge zikir. Dikarang dening ulama ngarange bahasa Arab. Delok kitab-kitab sing salaf iku tulisan Latin apa tulisan Arab? Arab. Iki pondok salaf. Tulisan Arab. Kiai Mahfud wong termas ngaran kitab sing jinggu sak ngalam dunia dini para ulama dini Manhajul Dawin Nawawi Kiai Nawawi Banten ngaran kitab bahasa Arab nopo jari Arab Kiai Nawawi Kiai Ihsan Japes Kediri ngarang kitab sing disebut kitab napa niku kitab kitabe Kiai sin Kiai Ihsan napa jam jam pas napa niku
sarae minhajut talibin gedhe semene wonge ora iso celakap ning dikarang bahasa gene kok iso Mbah Fadhol niku mbah kula karangane akeh bahasa Arab iki Allah Zulifas alu ahli zikri kowe takono ahli zikir mana ahlul ilmi kiai-kiai uno kiai-kiai salam lho kiai-kiai pulang nganggo takwim rembulan ngawi dimulang bulan Sawal katamane bulan apa iki mulai kuno iki alhamdulillah melangi ijono sing khidmah ahli zikri cara mungkin besok ning swarga niku cara Arab sampean ora iso cara Arab ku hati-hati bisa cara Arab ikuti satu Quran loro ilmune kiai-kiai dhisik ulama biyen mesti bahasa napa bahasa Arab di maknane nggih tulisane mendatar napa miring nun miring jek makna nak miring kabeh. Jadi wong kapan kepengin jadi kiai kok gak roh makna miring angel jadi kiai. Niki ketetapan. Saya Allah. Tiap agama Islam niku agama sing agama niki sangka Kanjeng Nabi. Ning ketika Islam niku mlebet teng kene setunggaling negara melakukan agama Islam ini ada budaya yang berlainan sama dulu makna miring ini boleh isak ngalam dunia gak ada tulisan Arab miring apa kok kanan ngiri ada tulisan Latin kok kiri. Nek ana tulisan Cina kok dhuwur mengisor Jepang. Mulane wong India, Pakistan. Negara-negara sing menterjemah maknani kitab ora ana sing miring. Jenenge taklik, digawe jentelan. Ditulis-tulise miring napa? Datar niki. Tapi Indonesia, Malaysia, Thailand, Filipina, Kamboja, Jawa. Niki kowe nek kepengin dadi kiai kudu ajar tulisan apa? Wali saiki entek kiai mergo ora gelem tulisan apa? Milih ngono niki. Sampe kowe sora doktor kowe kon maca dibak. Kon maca kitab Ihya Ulumuddin dedet kowe tak kandhani. Mergo tidak tahu tulisan apa miring. Iki ahlul ilmi fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lam. Pinten iki? Kali, nggih. Nomor tiga, zikir sing zikir La ilaha illallah. Iku zikir mane ono bid'ah, ono tarekat. Piye tatane cara carane zikir? Iki zikir ala bi zikrillah tatma'innul eling-eling sebab zikir Allah ati tentrem. Iku zikir Bidan ini tiga. Nomor sekawan sembahyang
sembahyang yo zikir. Aqimish sholata li zikir. Inna sholata tanha anil fahsyai wal munkar. Aqimish sholata jenengono lakonono sembahyang li zikri krono zikir iksu salah zikir. Jadi saat ini orang lho kaya apa-apa zaman saiki apa zakat wong Islam sing sugih ku arang-arang nggih napa mboten ana sing sugih ora gelem zakat terus napa mboten heh nggih napa mboten poso iku poso sing apik kudu dipasani tenan tanggal 21 sampai 30 kok malah poso ngeluyur karpe dhewe muka wonten napa mboten Pak ngoten niku sing ngene napa kok Jakarta rene iku apa sing ngene mudik nggih ngriyane mudik mudik niku wayahe poso akhir ora gelem poso musafir malah poso ora karo-karuan jajan wonten napa mboten. Wow, saiki papat iki. Dadi saiki papat iki siji Quran. Loro ngaji. Gitu nggih. Nah ngaji ku ora usah akeh. Nek wayahe Yesus sekolah sore dianakno ngaji. Ngaji sulam, ngaji safina, ngaji buku dulujen, ngaji macam-macam. Niki sore wae panjen zaman saiki wae akhir zaman. Nomor telu zikir. Nek iso be agak ya melok-melok. Ra penak iki. Nggih. Niku nomor papat penting iki sembahyang niki guna perintah Allah duribat alaihimu zillatu duribat alaihimu zillatu wal mask duribat alaihimu zillatu duribat alaihimu zillatu aynama illa bihablim minallah wa hablim minannas duribat alaihimu zillatu aynama suqifu illa bihablim minallah wa hablim minan nas diputus dening Allah manusia iku rugi kejaba nyekel taline Allah nyekel taline napa sesama manusia niki sak zikir salat iki hablum minallah wa hablum sholat niku ing dalem akhir zaman gunakno kanggo iki wong sembahyang hablum minallah wong sembahyang hablum minannas apa sembahyang niku wiwitane takbir kira mboten akhir ulo lah niki supaya sampean gunakno golek ulama sing netepno sembahyang hablum minallah wa hablum minannas. Mergo sesuai zaman saat ini. Nek wis ora mung laksanakno hablum minannas apa artinya umat Islam? Lah salat niki hablum minallah takbir. Nalika takbir wajib ni ya terus napa mboten pagi saiki ulo salam golek kaul sing cara saiki nggih niku kitab takrib niku kitab sing mlaku gak iso diowahi semua kitab dirubah-rubah iki fikih
sing ora kena dirubah sitok tok rupane kita menapa taklim. Mulane kene ana kiai kok urung tau ngaji taklim iku sajae ora paten pantes tak ada dikiye. Wong kitab biyen kaya gak rubah sebab mlakune taklim iku saiki. Saiki rukune sholat iku 17 nek cara takrib 18 mergo ono niat mlebu sembahyang nalika maca napa tak nawai ku usoli rada nang iki nek wis salam wajib niat metu mergo kowe uluk salam ning kancamu kanan ki salat iku ora kena omong ora salat kok monggo dinara datang apa meneh muni assalamu alaikum tambah datang mergo assalamu alaikum niki ngomong karo wong. Lah nek murung menurut kitab takrib wayahe salat wajib niat metu saka sembahyang uluk salam. Nek aku ngono iki. Nggih. Uluk salam memberi salam. Nek ora ngono gak sah. Guh taklim. Lah iki cocok. Ulo salam niku hablum binan nas Allahu akbar hablum minallah. Meniku salat. Cocok sakniki iki. Wis ape apa kowe? Jaman wis koyo ngene. Dawuh Kanjeng Nabi sekabehaning apa sing dipacak ning agama tali-taline ilang kejaba karek zi sampeyan nek cara Quran ana wong nyawa diketok tangane napa boten ketok asari wasari qatu faqtaru aydiyam saat ini mau nyolong tapi mau ketok melanggar hab kita akan jadi dia mau semayai jadi tok mongso yang kayak gini zikir mulanya ahli zikir saat ini buka ini ngerti panggungan sehingga ini ahli tore oh zikir saat ini zikir itu toro syariat wonten pinten sek kawan sing pokok salat mergo iki gawa hablum minallah wa hablum wis iki wayahe para sedherek para bapak ingkang kawula mulyakaken niki kula matur sakniki pondok pesantren diulang kitab saisi teh menguswayai saisi teh gitu oke oke saisi teh jadi esok sekolah lembaga-lembaga sing netepi apa peraturan pemerintah kurikulum pemerintah sore ajari agama Islam sing menurut cara salaf apa madrasah diniyah apa ngaji nek ketak kok sing utama ya ngaji kepada Allah Ta'ala ya ayyuhalladzina amanu idza qila lakum tafassahu fil majalisi fafsahu yafsahillahu lakum wa idza qila suzu fan suzu yarfa illahu yarfa iku ora kok kawitan mung jawab
gitu ge. Penutup ayat yarfa. Mulane il asal yarfa illahu ladzina amanu minkum walladzina utul ilma daraja. Ya ayyuhal ladzina amanu idza qila lakum tafassahu fil majalisi fafsahu. Hu ilik-ilik wong mukmin. Nalika majelis ana wong teko njaluk panggonan kei, aja mukto, aja mukto lah. Ngaji kitab sore kiai maca taklim. Ana wong kepengin ngrungokno, ditolak napa dipersilahkan. Nun, persilahkan. Sekolah dibuka urung daftar nopo yang melebu, ditolak nopo mboten. Tolak. Wis daftar nopo iku. Jadi sistem ngaji ku idza qila lakum tafassahu fil majalisi fassahu yafsahillahu lakum. Jadi kiai kuna ngaten pian. Nggih? Nggih? Orang nak ada daftar barang. Kau kepengen ngaji muin, ono kiai mau cemu in. Kau melok. Orang usah ditolak. Orang usah ada di kandang ini urung wayai. Orang wayai wayai. Kau ngaji ku fasah. Ya fasah Allah. Wa idza qilan suzu. Nanti kau diucapkan wallahu alam buyar. Kiai ini nutup kitabnya. Buyar orang kok tuntut burung kolone. Nggih. Dadi kiai mulang takrib, kiai ana tamu, wallahu a'lam, ana tamu tutup. Kowe nuntut napa sakniki mempersilahkan kiai. Ya fansuju. Wis wae tutup kiai. Nang sekolahan urung koneng kok gurune ngluyur, iku guru sing geblek tak kandhane ya. Beda nama mboten iki. Nun. Nek iki ijeh ana, ra ngono iki ya. Yarfa mongko ngangkat Allah alladzina amanu minkum ing wong-wong mukmin sing saka golongan. Wong mukmin iku ijeh iso terangkat mergo ijeh ana wong ngaji. Kapan ijeh ana ngaji ijeh ana ki kiai. Kapan ijeh ana kiai ana sing dikumpan pan iso mlebu suar yarfa'illadzina amanu. Iki jawab ora kok dalil gitu nggih. Mongko ngangkat sapa Allah ing wong mukmin diangkat mergo ijeh gelem anut para kiai. Jajal sakniki nek wis gak ana ngaji wong kula nggih krasa sakniki niku kiai sing iso ngaji ku arang-arang ngopo mau tambah akeh. Profesor dokter pirang-pirang ning gene oleh dituki kitab tafsir Jalalain kok maca kok ora bisa. Ngono. Bener napa mboten bener? Leres napa mboten leres? Jadi supaya ijeh kaprae ning Jawa nek ngaji buka bulan Sawal tutup bulan napa Puasa. Beda karo sekolah buka bulan akhir Juni tutup bulan napa Juni. Angging bulan napa sereng sereng lan ngaji nganggo bulan napa rem bulan wong aku mau bisa ngagap nganggu bulan rembulan nek kaji bulan Dzulhijjah ora ku Agustus nek wayahe poso bulan apa Ramadan ora ku September. Saiki ngaji awal bulan apa Syawal tutup bulan apa Ramadan. Mergo wah,